Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Kliwon 12 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer watak-watuk. Para adiyuswa, paribasan Jawi ngendika, watuk saged dipun obati, watak digawa tekaning pati. Tegesipun, watuk saged dipun usadani, nanging watakipun manungsa boten saged dipun ewahi. Kamangka ing jagating gesang wonten ingkang sinebat kecerdasan emosional saged dipun dadosi ing lampah gesang srana mawas diri, disiplin lan sumarah ing Gusti. Kecerdasan emosional punika ingkang badhe ngribah watakipun tiyang. Yakobus ngemutaken, bilih pangandikanipun Gusti mboten namung sakdermi kaca pangilon kangge diri kita. Yakobus 1 ayat 23 sekawan likur, sebab menawa wong mung ngrungokake pangandikane wae mongko ora nganggo dilakoni, iku kaya dene wong kang lagi namatake raine dhewe kang saknyoto ana ing pangilon, sakwise ndeleng awake dhewe saklungane tumuli wis lali kaya apa rupani. Pangandikanipun Gusti kedah dipun gesangi lan katindakaken matemah mbekta ewah-ewahan. Salajengipun mikak manah amrih dipun kuwaosi dening Sang Roh Suci. Secara mirunggan ngewahi watak saged srana mranata emosi, ngrembakakaken empati dhateng sesami lan sesambetan kaliyan liyan, matemah saged kebak pangapunten lan nyarasaken tatuning manah. Para adiyuswa, sani tinarbuka ing Gusti lan purun dipun ewahi dening Sang Roh Suci, kanthi mekaten tata gesang kita badhe numusaken katentreman. Pitadosa menawi watak kita badhe saged dipun ewahi dados watak ingkang satuhu kaliyan kersanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amrih kawula caket-raket nyami rupi kaliyan paduka, matemah watak kawula jumbuh kaliyan kersa paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang nganti, paduka ingkang ngluperaken berkah. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken matemah astama kusala menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka kemawon ingkang badhe maringi kegiatan lan bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing Kikaji Kabluk ingkang nembe nandhang sakit, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, Ibu Supangasih Kasmari, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Triyoso Lare Siena putranipun Bapak Viko, lan kawula pitados sedayanipun menika paduka kemawon ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken kawudanipun sedherek kawula Rini Subekti, putranipun Ibu Partini Martono ing Kikaji Pugeran. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung amrih sederek Rini Subekti inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sederek kawula ing Kikaji Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL,
Bapak Kadaryanto, Ibu Susmi, Ibu Iksan, ingkang dasak mangkin nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, lan ugi Bapak Joko Umboro. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antv ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.